Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh saha pinisepuh ingkang sangat kawula mulyakaken, para jamaah, para mustami'in, mustami'at, para hadirin hadirat ingkang berbahagia. Alhamdulillah, malam ini kita sedaya dipun paringi pitulung kalih Allah saged rawuh wonten mriki masjid. Mugi-mugi rawuh kita estu-estu dengan ridho saking Allah Subhanahu wa taala, dados lantaran kita sedaya dipun paringi ilmu ingkang bermanfaat, dipun paringi agama ingkang lurus ingkang bener, dipun paringi keberkahan umur, keberkahan rezeki, keberkahan keluarga, lan mugi-mugi sarana rawuh kita, kumpul kita dalu niki, kita dikumpulkan di tempat ini, mangke teng akhirat dikumpulkan malih di tempat terbaik bersama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula mulyakaken, bahwa dalu niki kita tasih di masa-masa bahagia, masa-masa seneng-seneng, masa-masa di mana kita diperintahkan oleh Allah untuk berbahagia. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidzalika falyafrahu. Katakanlah Muhammad, bi fadlihi, dengan fadlnya Allah yaitu Al-Qur'an, wa bi rahmatihi, dan rahmatnya Allah yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa bidzalika falyafrahu, dengan hal tersebut maka berbahagialah. Nah, kita masih di masa-masa bahagia karena ini adalah bulan Rabiul Awal atau bulan Maulid, di mana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan, maka kita ikut berbahagia. Nah, kebahagiaan niku nggih akan memunculkan rasa syukur. Makanya biasanya orang bahagia niku disebut dengan syukuran atau tasyakuran. Nah, orang bahagia niku identik dengan bahasa kita adalah tasyakuran. Nah, tasyakuran niku lek teng Indonesia biasanya diwujudkan dengan to'am-to'am, napa? Makan-makan. Nggih, makan-makan. Wong Indonesia niku pokoke wong NU terutama pokoke nok endi ana seneng-seneng ana panganan, nggih, karena panganan itu identik dengan bahagia. Niki wis ket zaman lawas bahwa orang itu akan bahagia kalau perutnya niku kenyang. Nah, wong lek wetenge luwe mesti susah, gampang muring-muring. Makanya kebahagiaan itu diwujudkan, ditampakkan dengan makan-makan, dengan panganan-panganan lah. Maka sudah lumrah tenggene awake dhewe niki di mana kita tasyakuran, berbahagia niku biasa identik dengan makanan. Nah, niki pantes di dalam napa maulid, di dalam napa ulang tahun, napa-napa ngoten nggih. Aku teh syukuran berarti napa pikirane wong, aku teh syukuran berarti lek diundang rono berarti diundang mangan-mangan. Nah, dadi lek ana undangan syukuran jenengan pun wareg, engko malih gak melok mangan. Nah, diusahakno diluwekno dhisik kersane mangke tutuk mriko wayahe mangan. Mangane lek wayahe napa jenenge ana manten ngono biasa ramene wayahe maghrib, napa jam makan nggih, jam makan nggih, dipasno jam mangan ben gak sia-sia. Nuwun. Nah, maka termasuk bentuk dari rasa syukur kita kepada Allah atas dilahirkannya Nabi Muhammad, kita juga mempelajari ilmu-ilmu yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Nah, maka bagian dari wujud kita bersyukur adalah kita dengan tolabul ilmi. Dadi wong ngaji niku ya bentuk rasa syukur. Oh, syukur dikai kuping sing iso ngrungokno, tak gawe ngrungokno ilmu. Oh, syukur dikai mripat sing waras, tak gawe maca Al-Qur'an. Syukur dikai napa cangkem sing iso muni, tak ngomong sing apik, maca tasbih dan seterusnya, niku bagian dari rasa syukur. Lah, duka lek sing karnaval niku kula dereng nemu dalile napa kok iso karnaval iku bentuk rasa syukur, ngoten nggih. Nggih, niki biasanya kan syukuran karnaval, syukur memperingati hari kemerdekaan diwujudkan dengan napa biasane? Nggih. Mungkin niku mungkin nggih saged mawon niku bentuk napa, berarti kita berkreasi membuat sesuatu yang menarik. Nah, mungkin ngoten mungkin. Tapi monggo dipun helah, dipun goleki mana wujud rasa syukurnya. Kersane tidak ada nanti pertanggungjawaban di akhirat. Katanya kamu tasyakuran kok nglakoni ngene. Nah, ngoten nggih. Kersane nanti di akhirat itu iso jawab. Lah, sadurunge ben ditakoki, sakniki golek jawabane, takok. Mungkin misalkan napa jenenge, Pak Lurah gawe acara iki engko anu 17-an karnaval ngoten nggih. Nyantanglet niki 17 niku kudune kan tasyakuran. Niki pundi wujud rasa syukur niku? Ngoten pundi, ngoten nggih. Dadi engko lek ditakoki karo nek yaumul hisab, nek ngene hari perhitungan, iso jawab. Oh, pokoknya kula melok Pak Lurah. Nggih. Pun niku. Lah, ngaji ngeten iki bentuk rasa syukur. Kita mendapatkan, diberikan Allah nikmat rupa saged rawuh teng masjid, kita datang ke masjid, ini bentuk rasa syukur. Dikai telinga, mata, napa, tangan dan seterusnya niki kita gunakan untuk kebaikan, niku bentuk rasa syukur. Lah, sebaliknya jika digunakan untuk sesuatu yang tidak diridhoi oleh Allah, berarti menunjukkan kekufuran. Kufur niku berarti ingkar. Ingkar niku berarti menggunakan sesuatu yang diberikan oleh sang pemberi nikmat tapi digunakan untuk kejelekan, untuk kejahatan. Misalkan ngeten, ana wong nyilih lading, aku nyilih ladinge. Ya wis, begitu disilihi malah digawe napa jenenge, nyolong pencite wong sing duwe lading. Jadi aku nyilih anu diluk, oh, nyilih napa jenenge ladingmu. Mari nang warep digawe ngoncaki peleme sing duwe omah. Berarti niki nyolong tapi gawe. Jadi kita menggunakan apa yang Allah berikan kepada kita, kita gunakan untuk maksiat, berarti niku kita sebenarnya sedang menyakiti, kita sedang berbuat ingkar atau kufur. Nah, maka berbahagia kita niku hari ini kita bisa menggunakan fasilitas dari Allah untuk kebaikan. Lah, muga-muga saged ngoten terus, ngoten nggih. Para hadirin sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken, kemudian nopo, ada satu kewajiban bagi kita sebagai orang yang beriman nggih. Bagi orang yang beriman itu punya kewajiban untuk mempelajari ilmu-ilmu yang berkaitan dengan dirinya. Nopo mawon, ada ilmu yang berkaitan dengan keimanan, ada ilmu yang berkaitan dengan keislaman, ada ilmu yang berkaitan dengan keihsanan, ada iman, Islam dan ihsan. Nah, nopo ilmu yang kita harus pelajari berkaitan dengan keimanan? Niku ilmu akidah. Akidah niku ilmu yang mempelajari sifat-sifat Allah, sifat-sifat Rasul dan seterusnya. Bagaimana kita mengenal Allah, bagaimana kita mengenal Rasul, itu namanya ilmu akidah. Biar tidak sampai salah. Nah, ilmu akidah itu juga harus dipelajari. Makanya lek teng ngriki wonten biasanya ana sing ngaji masalah akidah. Saya niku harus lengkap. Kemudian ada ilmu yang kita mempelajari masalah keislaman. Bagaimana kita berislam dengan benar, niku berarti ilmu fikih yang kita pelajari. Bagaimana sholat dengan benar, bagaimana zakat dengan tepat, bagaimana bisa berhaji dengan untuk mencapai kemabruran dan seterusnya, niku bagian saking ilmu fikih. Fikih adalah ilmu tentang keislaman. Nah, ben gak salah. Kayak kula bolak-balik memberikan contoh, yang salah niku ngeten, kados kita niku aku dongakno ya engko apa jenenge salatku diterima. Lah awakmu apa iso carane salat? Nah, apa salatmu wis bener? Lek salatmu wis bener baru ndonga salate ben diterima. Lah wong salat gak bener kok njaluk diterima. Nggih mboten saged. Padha karo sing bolak-balik kula contohaken, kita gak iso sepedaan njaluk tolong koncone kon ndongakno muga-muga aku selamat ya aku numpak sepeda kok kene rono. Lah niku berarti gak iso sepedaan njaluk selamat, gak iso salat njaluk dipun terima, gak iso ilmune haji njaluk didongakno mabrur. Lah niki sing mboten tepat. Nah niki jenenge ilmu fikih atau ilmu tentang keislaman. Yang terakhir ada ilmu yang berkaitan dengan ihsan. Ihsan itu adalah napa? An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam yakun tarahu fa innahu yaraka. Ihsan itu adalah engkau beribadah seakan-akan kamu melihat kepada Allah, dan jika kamu tidak melihat Allah, sesungguhnya Allah itu melihatmu. Itu namanya ihsan. Ihsan itu adalah ilmu yang berkaitan dengan akhlak. Ilmu yang mempelajari namanya ilmu tasawuf. Nah, biasanya bagian dari ngresiki ati, bagaimana ojo rasan-rasan, bagaimana kita berhusnudzon kepada Allah, niku bagian saking ilmu tasawuf. Lah niki ilmu-ilmu niku harus lengkap dipun pelajari supaya orang itu lengkap iman, Islam dan ihsan. Nah, berarti sik kuatah nggih kudu disinaoni nggih. Tapi sangat kathah manfaate majelis taklim ngeten iki kathah. Di antaranya mungkin ada orang itu yang memang ndak pernah ngaji di pesantren. Ono wong gak tahu ngaji di pesantren tapi sregep ngaji ngeten iki. Lama-lama kathah akhirnya saged ngaji, saged menyampaikan, saged khutbah dan seterusnya. Niku nggih bagian saking manfaate ngaji ngeten iki. Ngaji ngeten iki lek angger rutin seminggu ping pisan pokoke melok terus, lak wis wakeh sing badhe disampekno. Wonten salah setunggal contoh, setunggal kisah, niku ada seorang maling. Nah, wonten maling. Maling niku teng Masjidil Haram. Jadi maling tapi ndek Masjidil Haram. Nah, maling teng Masjidil Haram suatu saat diuber, konangan diuber, mluwayu, akhirnya ben gak ketara. Niku melok no kumpulane wong ngaji, ngeten iki. Moro lungguh ning ngeten iki. Nah, ndek kumpulane wong ngaji. Lek teng ngene Masjidil Haram niku wonten halaqah-halaqah ning ngene cagak. Kene ana Syekh sinten ngaji. Teng cagak niku ana Syekh sinten. Lah wong niku akhirnya memperhatikan teng ngene Syekh sing ngaji niku, ngaji ngrungokno. Begitu mari ngaji kok akeh wong nyalami, ngamplopi ngoten lho. Dadi begitu saya wis mari ngaji niku akeh wong moro-moro sedekah teng Syekh niku. Nah, terus didelok ae, kok penak men yo golek dhuwit yo gak usah nyolong yo. Ngoten. Pikirane niku, pikirane maling niku wau. Lah akhire binjinge akhire melok ngaji. Terus akhirnya berhubung dia itu terobsesi golek dhuwit penak. Wah akhire dheke apa sing disampekno karo sewinganane, akhire dheke gawe halaqah moro-moro wis ana wong aku melok ngaji aku ya sesuk akeh sing melok ngaji. Nah, teng riku lah biasa wonten tanya jawab di akhir niku. Dadi mari ngaji terus ana tanya jawab. Lah nalikanipun tanya jawab niku mergo encen gak tau ngaji nggih, ngajine apa sing diomongno meneh. Begitu ada pertanyaan, oh iya, ini jawabannya besok. Nah, jawabannya besok. Besok dadi isuk ngoten sorene dhek ngaji nang ngene. Salah satu syekh niku ning klumpulan. Lah niku takokane wong ditakokno ning ngono. Lah jawabane cateti. Lah binjinge nyampekno jawabane sing dijawabno karo syekh. Nah, suwe-suwe dadi ulama besar tadi. Dadi mergo ngoten niku, jalaran toto obsesi golek dhuwit, akhire dheke saged pinter. Dadi kathah sakjane jalaran pinter niku. Dadi ngaji ngeten iki angger sregep tenanan. Biasa yang nggawa buku. Lek ngaji niku jenenge Napa jenenge, ada namanya alim, muta'allim, sami' ya. Ada namanya orang yang mengajar, orang yang belajar, orang yang mendengarkan, ya, ada orang yang mencintai. Nah, lek sing belajar, lek sing mulang nggih ngeten, sing mulang. Sing belajar niku sing lungguh tapi nggawa catatan, nggih. Lek sing sami' niku berarti lungguh gak nggawa catatan, nggih. Berarti niki bagian teko iki gak ono sing belajar berarti nggih. Nggih kira-kira ngoten. Tapi nggih mboten mesti lek mboten nggawa catatan terus mboten pinter. Kados Imam Bukhari niku sekali dengar ndak pernah lupa, Imam Bukhari. Dimangkane hadis Bukhari niku hadis yang termasuk hadis yang paling sahih setelah Al-Qur'an. Jadi kitab yang paling sahih setelah Al-Qur'an niku hadisnya Imam Bukhari. Nah, di Imam Bukhari niku sering dilokne koncone, gak tau nggawa catatan. Ternyata beliau itu meskipun tidak pernah nyatet, tidak pernah lupa apa yang dia dengar. Pun niku sekilas. Kita melanjutkan ingkang kita bahas berkaitan kalih azan, ngoten nggih, kersane lengkap. Wa sunnah, dipun sunnahaken, lisami'ihima, untuk orang yang mendengarkan azan dan iqamah, sima'an yumayyizu al huruf, dengan pendengaran yang bisa membedakan huruf-hurufnya. Wa illa lam yu'taddu bisimai, jika tidak bisa mendengarkan, membedakan huruf-hurufnya, tidak disebut orang yang mendengarkan. Ayyakula walau junub, walau ghairu mutawaddiin au junuban au haidon, untuk disunahkan untuk menjawab, untuk mengucapkan mitsla qaulihima, apa yang diucapkan oleh muadzin, yaitu masalah adzan dan iqamah, meskipun dia dalam keadaan tidak punya wudhu, bahkan meskipun dalam keadaan junub atau dalam keadaan haid. Beda dengan Imam Subuki. Kalau Imam Subuki mengatakan ya untuk junub dan haid tidak boleh. Kalau untuk yang pertama mengatakan boleh. Illam yalhana lahnan yughayyiru al makna. Jika memang azan dan iqamah yang disampaikan niku tidak ada lahan. Lahan niku ucapan yang nopo, kalimatnya yang tampak bermain-main atau kalimatnya itu ada perubahan makna. Jadi azan niku meskipun mek ngono iku, itu ya ada maknanya. Dan karena ada maknanya, karena kita bukan orang Arab dan bisa jadi kita belum nopo, ndak tahu artinya dan bisa jadi hurufnya kita juga ndak jelas, angger krungu, akhirnya kalimat yang diucapkan, azan yang didengarkan, yang didengungkan itu ada perubahan makna. Nah, ini yang harus dijaga. Jadi adzan itu harus menjaga paling boten ngeten. Untuk kaidah tajwid itu tidak harus berlaku dalam adzan. Tetapi yang tidak boleh dalam adzan niku ada kalimat yang sampai merubah maknanya. Niki yang boten pareng. Merubah makna niku nopo? Sing kados misalkan tasydid dihilangkan tasydidnya atau ndak ada tasydidnya kemudian muncul tasydid. Itu namanya menambah huruf yang itu seringkali menjadikan perubahan makna. Kados misalkan asyhadu alla ilaha illallah, Allah itu ada tasydidnya. Nggih. Mboten tasydid. Ada napa, nun sukun bertemu napa, alla, nun sukun bertemu lam, idgham bila gunnah. Asyhadu alla ilaha illallah. Harus ada tasydidnya. Kalau tidak ada tasydidnya berarti bukan illa yang kecuali, tapi ke, artinya ke, berarti asyhadu alla ilaha illallah. Nah, itu yang salah. Ilaha illallah mestinya begitu, tapi asyhadu alla ilaha illallah. Nah, mboten wonten tasydidnya. Itu nanti tidak kecuali tetapi kepada. Maka hati-hati untuk pengucapan niki. Untuk panjang pendeknya sebenarnya kalau menurut ulama qurra, lek kula sing nate tanglet tenggene ulama-ulama ahli Quran, itu ya ndak boleh, tetap harus diberlakukan. Tetapi ulama fikih menyatakan mboten, wis pokoke gak sampai merubah makna wis ndak masalah. Wis golek sing penak mawon. Sing penak napa? Pokoknya ndak sampai merubah makna. Perubahan makna itu yang paling sering dikarenakan menghilangkan tasydid. Perubahan makna yang sering terjadi adalah perubahan huruf atau harokat. Nah ini perubahan huruf atau harokat. Mestinya asyhadu pakai shin jadi pakai sin. Mestinya asyhadu jadi ashadu. Nah, nggih. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Itu A-nya harus A, bukan Allahu akbar, Allahu akbar. Niku gak ono alife, gak ono hamzahe. Allahu akbar, Allahu akbar. Nggih, ilang alife kudune A. Allahu akbar. Nggih. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammah nggih. Roknya dhamma, Allahu akbarullah. Nah, bukan Allahu akbar Allah ini sing melok tajwide nggih. Allahu akbar niku sakjane kurang pas. Nah, ya napa kurang pas? Karena teng riku diwasol, lek diwasol niku berarti hamzahnya Allah itu tidak terbaca karena hamzahnya hamzah wasol. Allahu akbarullah yang benar ngoten. Nah, niki tak anu setunggal-setunggal nggih. Allahu akbar, Allahu akbar, A mboten Allahu akbar mboten akbar nggih. Itu menghilangkan sifat jaharnya hamzah. Hamzah kudu A, kudu jelas. Allahu akbar, lek mandek Allahu akbar A nggih. Nggih ngoten nggih. Niku lek diwasol Allahu akbaru, mboten Allahu akbar, ro fathah ra mboten wonten. Ro fathah ro. Nah, nggih. Tapi niki roknya dibaca dhammah karena menjadi khobar. Khobar dibaca rofa, alamat rofaknya pakai dhammah. Allahu akbar, Allahu akbar. Bun. Asyhadu alla amat napa jaiz munfasil. Asyhadu alla ilaha illallah. Nggih. Asyhadu anna, ini atas syid. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nggih. Asyhadu anna Muhammadan ada tasydidnya. Terus hayya 'alas shalah. Ha. Nggih, ini itu jelas. Hayya 'alas shalah. Ha. Nggih. Sing kedua hayya 'alal falah. Ha, pakai ha. Ngoten. Yang pertama tadi pakai ha, hayya 'alas shalah, yang kedua hayya 'alal falah. Makanya biasanya ada yang dipun jelaskan hayya 'alal falah. Ngoten nggih. Niku tujuannya ben gak sampai keliru jadi ha. Karena kalau ha dan ha pasti maknanya jauh nggih, berbeda maknanya. Bon niku yang kudu diperhatikan masalah napa? Azan, kalimat-kalimatnya azan. Bon. Fayati bi kulli kalimatin aqiba firaghihi minha hatta fit tarji' wa illam yasma'hu. Ngoten. Untuk orang yang mendengarkan azan, ngoten, niku mangke melafatkan kembali kalimat-kalimat setelah adzannya itu, kalimat-kalimat adzan itu masing-masing selesai. Jadi Allahu Akbar dilanjut kita menjawab dengan Allahu Akbar. Bun. Walau sami'a ba'dal adzan ajaba fihi wa fi ma lam yasma'hu. Kemudian kalau dia mendengar sebagian adzan, maka dia jawab yang dia dengar, dan bahkan wa fi ma lam yasma'hu, dan untuk kalimat-kalimat yang dia tidak dengar. Walau tarattaba al muadzinuna ajaba al kullu walau ba'da salatih. Kalau dia mendengar adzan itu tumpuk-tumpuk. Nah, tumpuk-tumpuk berarti akeh sing adzan. Musolane cedheke ngriki mau nonton pinten krungu adzan. Lah niku ya napa lek mendengar semacam itu yang napa? Jawaban teng mriki ajaba al kullu, jawab kabeh. Nah, bahkan jawabnya setelah sholat. Misalkan wis napa pas wae sholat krungu adzan. Lah niki menjawabnya setelah selesai sholat. Ngoten. Wa yukrahu tarku ijabatil ula. Yang dimakruhkan itu mendengar adzan yang pertama. Di krungu adzan nok ndi sing pertama? Yaiku sing dijawab dhisik dhewe. Pun. Qala al-Izzu Izzuddin Ibnu Abdissalam, beliau menyampaikan, in ajaba al-awwal afdalu illa adzanis ngoten. Inna ijabatil awal afdalun. Untuk menjawab adzan yang pertama itu adalah adzan yang adalah yang afdol. Yang afdol itu menjawab adzan yang pertama, kecuali kalau adzan duanya salat subuh singen niku ndak ada tarhim, wontene adzan dua kali. Adzan ketika fajar kadzib sama adzan yang kedua nalikane fajar shodiq. Lek sakniki biar tidak ndadekno blidru, akhirnya adzan yang pertama itu digantikan dengan tarhim. Nah, tarhim niku wong ben siap-siap untuk nopo salat subuh. Biasanya 10 menit sebelum adzan subuh itu ada tarhim. Lek singen sing tarhim nggih wong. Nggih, singen wong sing tarhim sakniki mboten kaset malih, tampan pun otomatis nggih. Wonge turu kabeh, masjidnya muni dhewe. Nggih. Bahkan misalkan disetel saadane saged niki nggih. Di mesin sakniki niku bahkan disetel saadane niku iso nggih. Wong cara tega nu sak ngimami salate, cara tega sing ngimami sak adane, sak sing ngimami kabeh napa jenenge otomatis nggih. Nggih, lek ngoten gak usah bangun masjid nggih, gak usah bangun masjid. Nah. Nggih, lek ting pundi ting pondok niku nggih pondok Morosbah mriku sak menika anu gak dilarang tarhim kaset. Nggih, wong arek santri akeh kok sing adzan sing tarhim kaset. Seweneni kali yai. Akhire sing tarhim wong arek-arek wae wis krip-krip, weh tarhim. Budal ora ngono dukani nggih. Nah niku mangane nggih belajar sing nom-nom belajar tarhim sing enak ngoten nggih. Engko lak sing napa jenenge sing turu lak kudu pengen tangi. Sapa sing tarhim kok enak men nggih. Utawa walikane nggih. Enak malah koyok diuru-uru. Malah koyok diuru-uru. Ora kros malah kepenakan turune. Pun tarhim. Kadang-kadang adzan gak penak niku nggih marai tangi nggih. Kudu muring-muring sapa sing adzan iki gak enak malah tangi. Adzane kepenakan malah koyok diuru-uru. Nggih, pun. Walau ba'da salatihi ay annahu tusanu al-ijabah lahu walau ba'da an shalla. Ka'an sami'a adani ba'dahum fa shalla. Tsumma sami'a adan al-baqi ajabahu aidon. Jadi ngeten. Contone misalkan dheke krungu adzan terus mari jawab niku terus wonten-wonten salat. Di tengah-tengah salat krungu adzan. Nah, niki mboten usah dijawab. Jawabe sak sampunipun salat. Nah, apa gak telat Pak? Nggih mboten. Wis pokoke wis adzane wis mari lagi dijawab. Krungu papat, nek iso ya dijawab papat. Nggih paling mboten yang pertama pun dijawab pun. Terus sakniki wau kan dingendikaaken bahwa untuk orang yang menjawab itu boleh dalam boleh dalam keadaan dia tidak punya wudu, dia dalam keadaan junub ataupun haid. Bagaimana ya, kalau yang adzan? Apa oleh adzan niku durung wudu? Asal napa mboten? Biasa arek-arek niku ndek TPQ niku wis moro-moro adzan. Mari adzan mlayu apa? Dereng wudu. Nggih. Lah, ya napa hukume angsal napa mboten adzan dereng wudu niku? Angsal, tapi makruh. Nggih, adzan dalam keadaan tidak wudu niku hukumnya makruh, ngoten. Terus Wa yaqta'u lil ijabah al qiraah wa dzikra wa du'a. Ngoten. Wa yukrahu tarku ijabatil ula. Dimakruhkan meninggalkan menjawab azan yang pertama. Wa yaqta'u al ijabah al qiraah, dan orang yang dalam keadaan membaca Al-Qur'an atau dalam keadaan zikir atau dalam keadaan doa niki sebaiknya berhenti kemudian dia menjawab azan. Ngoten. Untuk orang yang sedang nyun sewu kikuk-kikuk napa? Ah nggih. Ah nggih, dalam keadaan sedang napa jenenge? Ah nggih utuk-utuk ngoten nggih. Atau orang dalam keadaan qadil hajat. Qadil hajat niku sedang BAB atau BAK. Lek BAB buang air besar, lek buang air kecil BAK, buang air kecil lah. Niku dipun makruhkan untuk menjawab azan. Tetapi nanti menjawabnya setelah selesai. Dadi wis mari teko WC metu lagi mari maca donga niku. Donga ya napa donga metu kamar mandi niku ya napa? Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana. Keliru. Oke tok ora ono sing hafal tak klerokno ya meneng ae. Nggih. Nggih, ghufranak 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 alhamdulillahilladzi azhaba 'annil adza wa afani. Nggih, rupane gak pate ono sing donga iki. Mlebu metu was-was ngoten nggih. Nggih, ora patek donga nggih. Ah jenengan tulisi ta lah ben ketok rasa syukurnya. Matur nuwun ya Allah, jenengan paringi aku sok BAB, jenengan paringi kula saged tekok jeding sok metu karena banyak orang itu ndak bisa keluar kamar mandi. Nggih, mlebu jeding semaput nang jeding wis gak iso tangi. Mangane jenengan kok iso tangi, iso metu kok jeding niku matur nuwun syukur. Ya napa? Alhamdulillahilladzi adzhaba 'anil adza wa afani. Syukur nggih. Nah, ya syukur, metu syukur, mlebu syukur. Iso mlebu niku walhamdulillah banyak orang niku gak iso mlebu jeding. BAB di atas sempat tidur, dilemeki. Ngisi syukur saged iso nang jeding, mangane ndonga. Ya Allah, niku bentuk rasa syukur kita tampakkan dengan berdoa. Matur nuwun ya Allah, jenengan paringi iso mlebu jeding. Wah niki nikmat yang luar biasa. Jenengan ndelok wong kena stroke niku subhanallah. Pengen nang jeding tapi ora iso. Nggih, mangane sing syukur. Pun. Kamusallin in qaruba al-fasula laliman terus kedap niki wonten malih dipun ngendikaaken faidatun. Qala al-Qutbu asy-Sya'rani fil Uhud al-Muhammadiyah akhadha alaina al-ahdu al-am min Rasulillah an nujiba al-muadzinu bima warada fis sunnah wala natalahi anhu qattun bikalamin laghwiyin wala ghairihi adaban ma'asyari. Sesuai dengan yang disampaikan oleh Rasulullah berkaitan dengan menjawab azan, jangan sampai kita itu dawe Syekh Asy-Sya'rani, jangan sampai kita itu melenakan, ada sesuatu yang melenakan kepada kita daripada menjawab azan. Fa inna likulli sunatin waktan, bahwa setiap perkara-perkara sunnah itu ada waktunya masing-masing. Kabeh ki ya duwe waktu, kabeh ki ya ana waktune dhewe. Maka menjawab adzan itu ya punya waktu, ana waktune dhewe. Kapan? Ya lek krungu adzan. Ngaji ya ana waktune dhewe, maca tasbih ya ana waktune dhewe, maca Quran ya ana waktune dhewe. Dadi lek wis wayahe jawab adzan ya ojo sampai ada perkara-perkara yang akhirnya menghentikan kita dari menjawab adzan. Apa maneh ngobrol. Nah, wong maca Qur'ane dikongkon mandek nggih. Wong napa jenenge, bahkan teng mriki dipun ngendikaaken bahkan orang ngaji, orang belajar niku kon mandek lamuno krungu adzan. Nah, ngoten. Meskipun nggih niki ada pendapat lain yang tidak demikian nggih. Niki Senenge ngeten. Jadi ada khilaf di antara ulama niku enak. Jadi ono perbedaan antar ulama itu penak. Jadi kita nglakoni melok iki ono sing bertanggung jawab. Ngoten lho nggih. Jadi lho jare imam iki oleh ya melok imam sing ngolehno. Nggih, lek misalkan napa jenenge aja golek sing angel-angel, golek sing kira-kira iso nglakoni. Lek gak iso nglakoni ya gak usah dilakoni. Melok sing angsal niki kula macaken sing mboten angsal. Sing angsal nggih wonten ya bahasane ngeten. Untuk yang memperbolehkan itu hanya ketika dalam keadaan belajar. Ngaji ngeten iki nggih, ngaji ngeten iki. Itu kalau ada adzan kita ndak perlu berhenti. Teruskan saja. Nah, itu ada bahasanya ngoten. Kenapa? Karena ngaji hukumnya wajib, jawab adzan hukumnya sunnah. Nah, nggih. Bahkan sholat itu tidak harus di awal waktu karena kalau kita sedang belajar sampai marine ngaji baru dimulai sholat. Nah, ngoten. Terus sing teng mriki dipun ngendikaken ngeten. Kama annahu laisa lil abdi ayyaj'ala maudhi'al fatihati istighfaron wala maudhi'ar ruku'i wasujudi qira'atan wala maudhi'at tasyahudi ghairahu. Karena begini, ketika orang itu sholat maka ndak boleh menjadikan kalimat-kalimat Fatihah itu sebagai istighfar. Ndak boleh waktunya rukuk dan sujud malah maca Quran. Jadi gampangane ngeten, wong sholat iku lho deloken sholat. Iku kene maca wayahe maca Fatihah maca istighfar. Wayahe napa jenenge rukuk malah maca Fatihah lah mboten kene. Lah maka punya tempat masing-masing. Lah tempatnya salat, tempatnya jabatan ya wayahe krungu adzan. Ngoten. Ya kudu mandek liyane. Nah niku nggih. Niki bahasane ngoten. Wa kadza fafham pun. Segera kula teruskan sekedhik. Terakhir ngeten, wau kan bahwa menjawab adzan itu bukan menjawab adzan, mengucapkan kalimat yang diucapkan oleh muadzin atau mukim, orang yang iqamah. Kalau yang orang sing wong adzan iki jenenge muadzin. Lek sing wong qomat jenenge mukim. Nah, mukim wong sing qomat, lek sing wong adzan jenenge muadzin. Kecuali pada hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah niku jawabe la haula wala quwata illa billah. Pun. Niki terakhir. Bagaimana kalimat doa atau yang kita baca sebelum adzan dan setelah adzan? Biasa ini le arep adzan niku maca napa? Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Terus Allahumma sholli ala nggih. Nah nggih. Kula kok dereng nemokaken niku. Kula dereng nemokaken, artine nggih ngeten. Yang memang gandeng dengan adzan, maksudnya yang disunnahkan kita ucapkan sebelum adzan atau bahkan setelahnya. Niku lek kalimat niku kula kok dereng menemukan. Niki boten nggih. Cuma kula mboten dereng menemukan. Mungkin wonten tapi kula dereng menemukan. Sing kula sampun sing wonten teng mriki niku yang disunahkan itu adalah membaca sholawat. Sholawat mawon. Yang disunahkan maca sholawat mawon sakderenge adzan atau bahkan teng mriki waqila ba'dahu, termasuk setelah adzan. Jadi sakdurunge karo setelah adzan. Nah niki maca napa? Sholawat. Nah maca sholawat mawon. Kalau yang subhanallah alhamdulillah wala ilaha niku mboten kula dereng menemukan. Nggih. Kula dereng menemukan niku napa yang sing teng ngene teng mriki dereng kula ketemukan. Cuma ingkang wonten nggih niku wau maca sholawat. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad niku mawon. Lah niku wonten. Jelas wonten teng mriki. Cuma lek sing subhanallah alhamdulillah niki mboten wonten. Cara misalkan diucapkan nggih mboten napa-napa. Nah nggih, mboten napa-napa maca tasbih kok gak oleh. Oh mesuh. Nggih. Misalnya sing kulino meso, arep azan dicokot cokot napa jenenge semut, moro-moro wis kadung wiritane ngoten nggih. Oh, moro arep anu meso dhisik, wis nyingkirno semut lagi mulai azan. Nah, niku lak sajane mboten, tidak ada hubungannya. Cuma yang disunnahkan niku sebelum adzan atau setelah adzan niku maca solawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dan seterusnya. Untuk subhanallah, maca tasbih, napa, maca tasbih niku tidak disunnahkan. Wa tusannu as-sholatu. Pun niki sing terakhir, pun isak nggih. Nggih. Paling akhir, paling akhir. Oh, kan terakhir. Niki paling akhir, paling akhir. Sak sampunipun adzan niku dipun sunahken donga. Nah, jenengan apal kabeh to? Apal, nggih. Semerep artine nggih? Nggih. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammah was-salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Nah, niku nggih. Sing mungkin ampun semerep artine nggih. Terus sing penting niki, ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Berikan kepada Nabi Muhammad al wasilah. Wasilah niku adalah derajat tertinggi di surga. Al wasilah niku derajat tertinggi di surga. Wal fadilah, ngeten. Napa derajat tertinggi di surga? Wal maqamu al mahmudu maqamu syafa'ah. Nggih niku syafaat. Fi fasil qada yaumal qiyamah. Untuk membantu dalam penentuan hasil di hisab pada hari kiamat. Jadi ngeten. Wong niku teng akhirat, mungkin misalkan ditentukan kowe anu neraka ngoten nggih. Nah, kowe neraka, kowe neraka. Nah, bisa nanti Kanjeng Nabi, oh mboten, niku biasanya maca selawat ya Allah. Niku kula tolong. Oh ya wis ngono. Nah, niku jenenge membantu orang yang napa dalam posisi terjepit mangke nanti bisa diberikan syafaat oleh Kanjeng Nabi Muhammad. Oh, niku pun biasa nglakoni sunnah kula ya Allah. Ya wis lek ngono. Karena Kanjeng Nabi diberikan hak juga. Bahkan hak veto niki wis. Pokoknya kamu, Kanjeng Nabi kan ngeten. Kanjeng Nabi niku ngendikaaken inna likulli nabiyyin da'watun mustajabatun. Setiap nabi itu punya doa yang pasti diijabahi. Nah, semua nabi niku minta pada waktu itu. Dan saya, jare Kanjeng Nabi, saya memilihnya nanti pada hari kiamat dalam bentuk syafaat kepada umatku. Nah, ini lagi. Jadi donga sing mustajab, untuk doa yang mustajab dari Kanjeng Nabi itu dimintakan nanti pada hari kiamat berupa syafaat kepada umatnya. Ini makanya penting kita niku mempelajari betul sirah sejarahnya Kanjeng Nabi. Kita cinta betul kepada Kanjeng Nabi, mangke insya Allah dengan begitu kita itu termasuk orang-orang yang diberikan syafaat. Ini supaya enak-penak wong niku oleh syafaat. Wong kene iki njaga arep gak maksiat nggih wangel lho nggih. Ha nggih, jenengan salat tenanan kaya napa salate sahabat ngoten niki angel. Salate aja meneh sahabat, salate wali, salate napa jenenge Pak Rasul ini wangel. Nggih wangel jenengan iso ngoten niku nggih. Mangane wis arep-arep syafaate Kanjeng Nabi. Pun mangane sing kathah maca selawat. Paling mboten sedina niku kudu duwe wiritan jenengan niku. Minimal niku sedina ya 300 selawat niku. 300 gak sampai 10 menit. Nggih, 300 niku paling mboten. Orang kalau banyak ulama mengatakan wong kok maca selawat paling gak satu hari itu 300 solawat, itu nanti ndak ada kesulitan yang akan ditemui di dunia ini. Semua pasti. Selesaikan. Sing utange akeh insyaallah gampang lunas. Kula pun diceritani niki. Ana wong pengen haji, bingung pengen haji mek dadi guru bayarane 150.000. Kok pengen haji, endi jluntrunge? Mau akhire maca selawat niku sallallahu alaihi Muhammad sedina paling gak ping 1000. Niku genep setahun. Akhirnya dia itu oleh napa Depak diberi surat untuk menjadi petugas haji. Wah, akhirnya budal haji jadi petugas haji gara-gara maca selawat. Emangane wong lek sing pengin ndang rabi ganti bojo niku nggih. Ah niku selawat sing akeh. Nggih, sing pengin sing diutang akeh pengin ndang lunas nggih niku nggih maca selawat sing akeh pun. Insyaallah niku bagian saking bentuk rasa cinta kita kepada Kanjeng Nabi. Wallahu a'lam bissawab. Satu mawon bae wonten pertanyaan. Nggih. Berkaitan dengan doa dalam adzan, saya pernah mendengar keterangan ketika muadzin membaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu ada yang doa marhaban bi habibi ila akhirih. Yang kedua juga di bacaan itu ada wa anna asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kemudian kembali ke bila dibalik yang Nabi wa Rasulullah didahulukan, kemudian yang batin Islam itu di belakang. Mohon keterangan. Sing kedua yang napa niku? Wa anna asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kalau dibillahi rabba wa bi Muhammadin nabiyya wa bi Islam dinan. Ini dibalik tidak seperti biasanya. Oh nggih. Untuk niki yang pertama mawon. Yang pertama sing kula sing jelas sing mriki wonten. Ketika orang itu mendengar kalimat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kemudian dia niki ada dua anu nggih, dua faidah. Yang pertama, ketika dia membaca niku, membaca marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alaihi wasallam, itu selamanya orang itu tidak kena penyakit mata. Nah, nggih, niki sing pertama. Jadi maca niku ketika muadzinnya bilang asyhadu anna Muhammadar Rasulullah marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian dikecup niki napa kukunya niki terus diusapkan ke mata, maka dia selamanya ndak akan kena penyakit mata. Ngoten. Niku wonten sing ngamalaken, wonten sing ngamalaken. Beliau niku pun sepuh 80 punjul umure. 85 napa 86. Niku kula menangi betul kepada beliau. Kula tangket yi jenengan kok sampai sepuh. Delok tulisan cilik enten iki lho, gadek kacamata. Kene isih umur sakniki arek cilik-cilik niku lho ya Allah. Cilik-cilik si SD niku lho kacamata kandel-kandel. Wong dhisik mboten umum ngoten niku. Biasanya kacamata wis tuwek. Sakniki arek cilik-cilik padha kacamataan. Nah, lho kula tanglet iki napa resep jenengan niku sampai umur sak monten kok napa peningale kok tetep jelas. Ya aja sampai lali nglamalno iki. Marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika muadzin membaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah marhaban bi habibi wa qurrati aini Muhammad ibnu Abdullah sallallahu alaihi wasallam, diusap ngeten, dikecup terus diusapaken. Nah, niki dawuh teng i'anah niki tidak akan beleken, tidak akan kena penyakit mata selamanya. Penyakit mata ini termasuk minus plus itu penyakit mata. Nggih, lek arang-arang ngoten niku ya cara kenek ya titik-titik ngoten nggih. Nggih, kira-kira ngoten. Insyaallah misalkan sing pun napa enten sing kedua niki wau ngeten. Untuk kalimat raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Niki lek sing semerep sak semerep kula ketake wonten napa teng kitab niki napa setunggale. Niku bahasanya tetap tidak dibalik ngoten, tapi sajane masih diwalik niku tidak bermasalah, mboten tidak ada perubahan makna. Niku memang ada napa fadilahnya. Insyaallah dia akan diampuni dosa. dosa-dosanya. Dan diampuni seluruh dosa-dosanya niku. Niku nggih. Sampun niku. Insyaallah ngoten, wallahu alam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sepuntene, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.